kula didongakaken muga-muga kae masulin yo muga-muga endang-endang ngoten niku sampeyan donga nggih kula nggih niki badhe wonten anu wonten nggih para rawuh ingkang tuhu kinurmatan, acara ingkang angka terakhir nujejeh inti ma'idhah hasanah saha doa panutupipun ingkang badhe dipun asta saking panjenenganipun Kanjeng Raden Tumenggung Gus Ulinuha SPD dumateng panjenenganipun wekdal ingkang sae dalem sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ul ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin at-tahirin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man arzaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu arzaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim para kiai para masyayikh wonten Kali Karung Kali Bawang dusun Pocong Gaje kadang ibu nggih nggih Pocong Gaje ingkang tansah kula hormati al mukarram Rama Kiai Hadi Khaliqin ingkang tansah kula hormati keluarga besar Nurul Falah Al-Mukarram Romo Kiai Haji Sunaryo, Al-Mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Sobirin, Romo Kiai Haji Muhammad Farid, Al-Mukarram Romo Kiai Yusuf lan sedaya para tokoh masyarakat wonten Kali Karung ingkang tansah kula hormati saking keluarga besar DPR Provinsi Fraksi Demokrat ngarsanipun Mas Kholik asli Kretek ingkang tansah kula hormati Mas Syafiq Anang Hidayatullah ingkang tansah kula hormati
pemerintah desa matur nuwun Mbah. Ngarsanipun Bapak Muhammad Heri Krisnanto Isha Pak Lurah ingkang tansah kula hormati, Pak Camat Pak Sugiantoro ingkang tansah kula hormati, lan ugi sedaya para jajaran Panawung Krido, Ketua Panitia Soho, jajaran panitia, pengetan Rojabiyah, pengetan PHBI kanthi wasilah Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kersanipun masyarakat Kalikarung sambutanipun angsal barokah wulan Rajab. Rajab hurufe pinten Bu? 3. Ra jim ba. Ra saking tembung rahmatullah, rahmate Gusti Allah. Nomor kali saking tembung ra jim jurmul abdi. Napa niku? Dosa kula jenengan, dosane kawula, kula jenengan kabeh. Kula wong Cilacap ya menungsa. Jenengan nggih rupane menungso, jenenge menungso arep modele kayang apa ora sapa-sapa, ora bupatine Pak Afif, ora dewane Pak Kholik, ora camate Pak Sugiantoro, ora gula sisan, jenenge menungsa ya tetep menungsa, menung sok ora rumangsa, menungsa menus sing kakean. Lah kuwe pada ngaku jurmul abdi, dosane kula jenengan dadi hambane Gusti Allah. Sing nomor 3 bak saking tembung birrullah, kesaenane kebagusane Gusti Allah. Konong tengah-tengah dosane hamba, dosane kawula diapit setunggal rahmate Allah, nomor kali kebagusane Allah. Apa bae nek dihimpit bakal mumet karepe dhewe, apa bae nek dihimpit bakal ajur karepe dhewe. Mula nang tengah-tengah niki jurmul abdi napa dosane kawula remuk hancur ilang mergo saka siji rahmate Allah, kaping kali kebagusane Gusti ning dalem wulan Rajab menika. Amin Allahumma. Shalawat suhu salam kita sanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga kita antuk syafaatipun dunya lan akhirat binjang. Amin Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah Allah
siji micit ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya tugas nyembah marang Bendoro supaya selamat lan bahagia Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah terimalah hadiah imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah berkah menangis di Rawdatul Jannah Allahu Allah
Allahumma sholli ala Muhammad. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi disuwun supaya nyolati jenazah bahasa Inggris the mayit. Napa? Ngertiyo kula jenengan nyolati jenazah niku hukume fardhu kifayah. Tegese nek babar blas ora ana sing nyolati sak desa dosa kabeh. Tapi nek ana wong siji sing nyolati liyane wis gugur kewajibane. Wonten Mbah Yai niku mboten kersa kudu mengkudukan nyolati jenazah. Mergane Mbah Yai kuatir sholat jenazah dihukumi wajib. Merga Mbah Yai kuatir sholat jenazah dihukumi wajib. Tapi nek sedesa belas ora ana sing gelem nyolati, sadesa dosa kabeh. Wong mati apik, wong urip luwih apik. Wong mati apik, wong urip luwih apik. Mula wonten ketua GP Ansor teng Jawa Timur niku kagungan pendapat. Pendapatnya kayak niki, jenengan cocok ya kena, ora ya kena. Cocok nggih angsal, mboten nggih mboten napa-napa. Wong ora melu nyumbang kok. Panjenengane dawuh ngaten. Aku nek ana acara haul, ana acara haul belas ora tahu melu nyumbang. Dudu mergane gething karo haul, dudu mergane gething karo acara haul, tapi wong sing dikholi wong wali. Sing dikholi wali ageng, sing dikholi wali gede, sapa-sapa kepengin nyumbang. Tapi tumrape diri kula pribadi niki panjenengan nilai dawuh. Tumrape diri kula pribadi alu wong duit sumbangan ngono kuwi untuk kebijakan wong sing esih urip. Sinten? Wong fakir miskin kepengin berobat ora duwe duit ngleres. Tapi jangan sampai gerakan nang Wonosobo anti haul. Kenapa? Perbedaan pendapat adalah rahmat. Nggih. Maksudnya seneng ngurusi haul ya kudu seneng ngurusi sing esih urip. Nggih. Seneng ngurusi khol ya kudu seneng ngurusi fakir miskin sing berobat ora duwe duit, kepengin mriyang kepengin berobat ora duwe duit. Mula arta niku dikumpulaken bukan berarti gething karo khol mboten, bukan berarti sengit karo khol mboten. Kenapa? Ya aja nganti kita napa terbuai dan terbuai fokus acara khol, fokus mikiri sing wis sedo kang mongko jaminane swarga wong wali kok. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Dadi teng Wonosobo niku Pak Dewan niku sedaya nggih wonten wali. Jangan dianggap waline Allah mung sing kaya wali songo udeng-udengan imamah. Mung kaya Mbah Sunan Kalijogo ngagem blangkon, rambute rada gondrong sithik. Niki ndak. Setiap desa niku wonten wali. Setiap desa termasuk teng Kali Karung mriki Mas, mesti wonten wali. Ora ketang wali murid, ora ketang wali kelas, ora ketang wali nikah. Tapi sing mesti tetep wonten waline Allah, tapi dirahasiakan, ora dibeberkan, ora dicethakno kae wali ndak la ya'riful wali illal wali. Ndak ada sing ngerti wali nek niku wali. Tapi setiap desa mesti wonten walinipun.
mesti wonten wali, tapi dirasakan ben ngapa? Ben siji-sijine ora dingerteni, ben kula jenengan tumrape kula pribadi belajar dadi wong aja gampang remehno sapa-sapa, aja gampang rendahna sapa-sapa. Maksudnya napa? Disembunyikan sapa kuwi waline, siapa itu waline, ndak diberitahu. Ben ngapa? Ben kula jenengan tetap terjaga, ora gampang rendahna sapa-sapa, ora gampang remehna sapa-sapa. Siapa tahu sapa ngerti wong sing kula jenengan rendahkan, sing kula jenengan nyek, sing kula jenengan remehkan, mbok sapa ngerti kuwi waline Gusti Allah. Nggih Bu nggih. Peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Nggih. Nggih. Masyaallah. Niki pendapat bau kula aturaken. Maksudnya napa? Ya kita seimbang. Khol. Ya geng Wonosobo khol. Sesepuh kali karung khol. Sesepuh kali bawang haul. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Monggo, tapi ojo lirwo. Napa lirwo? Terbuai. Mboten ngopeni sing ngisi urip. Ngaten nggih? Sing sakit. Karena penjenengan ini kan ketua GP Ansor, berarti punya kendali, ngaten nggih? Punya kendali. Ayo ono ambulan nong desa. Penjenengannya dawuh mali, aku ora bangga. Penjenengan dawuh program niki hall niki ora bangga, tapi aku luwih bangga nek ono ambulan nang Kali Bawang tulisane NU. Ambulan nang Kali Karung tulisane NU, sponsore NU. Ono bantuan anak yatim piatu, ono labele NU, dadi memberi manfaat kanggo sing ngisi urip. Insya Bu, urip karo mati sae pundi? Sae pundi Bu? Sae baleni Bu. Ibu, urip karo mati apik pundi? Urip. Niki Pak, jawabannya kata hati seorang istri nih. Urip karo mati apik urip. Lah nek cara bapak-bapak urip karo mati sae pundi, Pak? Mati. Lho kok beda-beda. Ngaten nggih. Mula masyaallah riniku wonten preman. Ngapunten. Wonten preman sedo kapundhut. Kan matine wong kan tingkatane beda-beda. Bahkan Kanjeng Nabi yo kapundhut. Cara bahasa Indonesia yo wafat, nggih. Wafat. Cara ngandhape malih sedo, pejah. Ngandhape malih mati. Lebih ngandhap malih modar. Niku wonten preman. Jenenge preman ya wal kedewal kadal diontal. Orang ngerti halal haram bres, orang ngerti luput bener bres. Kocapa mati ngletak. Islam agamane muslim sedesa bunga bombong gembira. Saking gembirane malah ono sing gawe syukuran. Yo gawe kopi sak nampan ngaten nggih Pak. Niki saking bungae. Sedesa rono sing gelem nyolati, tilik-tilik, ya mung awe omong kapok, modar ngono. Ora gelem ngrumati janazahe, ora jareng nglakoni sunai Kanjeng Nabi wa tajhizul mayit, menyegerakan ngrumati jenazah. Kadang kala kita nang desa Karangrena, Karangrena napa malih Cilacap. Kan menyegerakan sesuatu yang harus disegerakan. Salah satunya wadajhizul mayit, menyegerakan ngrumati mayit. Wadazwijul binti, menyegerakan nikahkan anak perempuan. Menyegerakan nikahkan anak wedok. Lah kadang-kala nang desa dikubur kudune jam 09.00 esuk, molor molor nganti jam 12. Gara-gara apa? Ngenteni anake bali.
Pokoknya aja dikubur dingin nek anakku durung apa nek aku urung gudul ngomane aku durung dugi griya pokok dan pokok aku aja pokok bapakku aja dikubur sik kaya niku kalimatnya pokoknya bapakku aja dikubur dhisik nek aku urung balik. Alasannya apa? Aku kepengen melihat wajah bapakku sing terakhir kalinya. Pak Lurah jawabannya gampang. Nak, wingi-wingi zaman bapakmu mriyang kowe mari ngendi? Wingi-wingi zaman ibumu mriyang kowe maring ngendi? Saiki bareng bapakmu seda, ibumu seda memperhambat sesuatu yang disunnahkan Nabi untuk disegerakan. Salah satu nih nopo menyegerakan ngubur jenazah, mandikan, kafankan, sholatkan. Ngurmati jenazah lo, atang perkara mandikan, kafankan, sholatkan, kubur. Ana wong mati mayit rupane priman. Saat kumpul perlu nyekseni. Mbah Yai niki ngerti wonge pada kumpul ning ora gelem nyolati, ora gelem ngurmati janazahe. Mbah Yai paham hukum. Iki nih satisa belas sing ora nanang ngrumati yo satisa kenang dosa kabeh tanpa terkecuali. Fardu kifayah mbah Yai ngrumati liyane gugur kewajibane yo tak rumatane mandikan kafankan salatkan badhe dikubur digawa nang ngarep omah pasrah keluputan utang-utang dipasrahna kabeh luput salah omong satindak sapecak sa omong kabeh dipasrahna kabeh. Nggih, mulane Mbah Yai dawuh para rawuh ingkang tansah kula hormati niki mayit disekseni sae nggih. Delala wong samono akeh meneng kabeh. Ranana sing gelem moni sae mboten mendel mawon. Kenapa? Bertentangan karo kata hati. Sae-sae kepriwe? Pitike nyong bilang papat. Ya. Sae-sae kepriwe bapake bilang 5 ngene nyong. Gedange nyong ya patang tundun ya bablas. Sae-sae kepriwe Pak Kiai? Tapi nang ati ora kemecap omong. Buktikan kali mendel mawon sae nggih neng kabeh malang lutik tetanggane kowe meneng kowe meneng kowe meneng kowe meneng. Sae nggih meneng bae urus ngomong. Ping 3 sae nggih mendel mawon akhire wonten tiyang ngacung. Para rawuh niki mayite mati premane sedo dalam keadaan sae. Mbah Yai dawuh kaya niku wonten tiyang ngacung anu sae kepripun Pak Kiai? Wong nang dunya bisa senengane kaya nikah ngerampok bandane uang nekat. Wal kediwal kadal dioncal. Sae kepripun Pak Kiai merovokasi uang supaya tawuran, merovokasi wong bocah-bocah supaya mendem-mendem mabok-mabokan, nenggak botol, nyekel botol. Niku pripun Pak Kiai sae kepripun? Mbah Yai dawuh, Mas ngerti yo kabeh. Iki premane mati dalam keadaan sae. Mergane apa? Barokah premane mati nang desa kene wis ora ana sing nyolong bebek. Wis ora ana sing nyolong entok, wis ora ana sing nyolong jago, wis ora ana sing merovokasi maksiatan. Artinya napa? Barokah mati adalah dihentikan, ditutup greg pintu kemaksiatan kula jenengan. Barokah wis mati, wis ora bisa ngrasani wong. Barokah wis mati, wis ora bisa nyolong degan. Barokah wis mati wis ora bisa ngelek-ngelek sapa barokah mati berarti napa insyaallah pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti Allah. Barokah mati barokah urip bisa nglakoni apa sing dilakoni para ahli swarga. Mulane wong sing manggon nang alam kubur sak temene padang gembor turun jerit nyuwun karo Gusti Allah njaluk apa bu? Wong sing nang kuburan njaluk apa? Kopi, teh, mboten. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wong
wong sing nang jero kubur, wong sing jero alam barzah, ruang tunggu, mereka pada gembor tur do jerit. Napa? Kepengin urip maning nang kali karung. Gusti, kula diuripaken maning. Nek Gusti urip maning, kula bakal salat 5 waktu nang masjid, subuh 5 rakaat. Kenapa? Promosi. Promosi yang Allah. Pokoknya kula mangke semangat. Kabeh sawat takdol. Go wakaf, nggo anak-anak kudu tepat sasaran, fakir miskin tepat sasaran, mboten badhe ngerampok bandane fakir miskin tegese tatokna zakat. Nggih, sedekah. Karepe kaya niku, tapi kala wis ora bisa. Wis ora bisa, wis kadung mlebu nang alam barzah, wis ora bisa balik nang alam dunya. Satemene tembung sing muspro tanpa guna, innaha kalimatun huwa qailuha. Tembung sing muspro tanpa guna wis ora ana gunane. Mulane selagine esi urip manggon nang alam dunya, nggih, selagine urip manggon nang alam dunya esi bisa nglakoni ciri-ciri penduduk ahli swarga. Napa? Siji, hafizil lisan, jaga lisane, jaga omongane. Loro, ta'alil Quran, ngaji ngamalaken isining Quran. Quran niku napa? Tibyanan likulli syai'in, menjelaskan sedaya hal. Quran Bu, klambi fungsine apa? Ngapa sih kula jenengan nganggo klambi? Klambi wis njero ana gare dibuntel karo jas njaba. Ben ngapa sih? Quran dawuh libas, klambi niku libas. Napa Bu? Libas. Libas sayyuwari sauatikum warisya. Fungsi kelambi yang pertama adalah nutup aurat. Budele gula tekan dengkul ngriki aurate wong lanang. Niki aurate wong wadon sakucur tubuh, sakucur awak kecuali wajah dan telapak tangan. Niku aurate wong wadon termasuk rambut. Mulane dari 10 golongan wong sing salate kerja bakti, asyratu nafarin la yaqbalullahu salatahum. 10 golongan wong sing salate kerja bakti keseltok ora ana ganjarane. Salah sijine adalah wong wadon sing salate jengkang jengking, pledang pleding, rambute katon. Kadangkala jenengan jagong tanggane sing jagong jenengan wis menyat, kadangkala ruku ketarik niku mulane jenengan rambut mriki mun tepat Ibu Mbah Putri niki diparingi rada panjang mriki nggih, ngaten niki. Niki ben ngapa? Sing wis penting wis njaga. Perkara dalam prakteknya rakyat tansah hele rong hele ana rambut modot wis di ngapura nang Gusti Allah. Kenapa? Kita pun berusaha nggih. Sing penting ora babar belas nggih. Niku nggih rambut niki lho Bu niki. Wah, wis nganggep. Napa jenenge Bu niki? Ciput nggih. Ciput orang yang nganggo keong ya kena langkah siput ya. Soal rambut niki. Siji libas. Libas ayyuwari sauatikum warisya. Jelasaken kelambi fungsine apa? Siji nutup aurat, nomor loro risya. Napa risya? Perhiasan. Sawise wis fungsine utama nutup aurat, nomor loro berhias. Berhias. Mulane ana warna ireng. Ibu Mbak Putri niki ireng kuwi maknane mulai ireng niki nggih. Ireng niku maknane iri dengki ora pareng. Iri dengki ora pareng. Niki coklat krem nggih, rada coklat. Coklat niku napa? Cocok dan melekat. Niki pacama termasuk coklat busanane cocok dan melekat. Napa malih? Ijo. Ijo niku maknane iki lho jodoh. Ijo iki sing biru niki maknane napa? Bisa ditiru nggo suri tauladan. Nggih, dadi aja mung perintah tapi awe contoh biru bisa ditiru. Risya perhiasan, kelambi putih kabeh bisa, tanpa warna saged.
Polos saged, tapi pen ketok berbeda api ayu. Niki lho, grup napa huruf namine Mbak? Miftahul kunci ni swarga. Miftahul jannah sing wingking mas-mas pembedug. Bedug. Nah kembusana abu-abu nika, pen ketok ganteng dhuwure kopiah ireng, mau nganggo helm. Ben ngapa? Warnane api sesuai kelambine yo seragam niki lho mbak-mbak mitul jana senajan urung lunas. Ben ngapa? Ayu, cantik, risya, perhiasan. Tapi fungsi utamanya jangan ditinggal, nutup aurat. Sesuatu yang tak pantas, sesuatu sing ora pantas diketonan nang muka umum. Jadi orang mung buru 12.12. Sopi. Orang mung jare murah, orang mung ngetren. Mboten nemung niku patokan pertama Quran damel klambi. Libas ayyuwari sawatikum nembe risya. Sawise fungsi nutup aurat nomor 2 terserah. Perhiasan keton ayu kanggo bros, ngagem napa-napa terserah. Niku klambi Quran bahas klambi. Quran bahas panganan sing halal sing haram dibahas. Quran bahas warga neraka dibahas. Quran bahas mahar wong wadon saking wong lanang dibahas. Karena kita seneng nonton sinetron, mahare mandek nang tembung seperangkat alat sholat. Lah Pak Uli Mas Uli, angsal Mas angsal, tapi Quran bahas apik-apike mahar, rupane banda, rupane harta, saora-orane nggo ngapa? Asuransi sing wadon. Saora-orane banda, tapi karena kakek nonton Ikatan Cinta, kakek nonton tukang bubur naik haji, RCT ya Mas? Nah, dan sebagainya, sinetron, sebenarnya acara nikah, sesi nikah, saya terima nikah dan kawinnya A binti B Mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai, sah. Jadi ditiru lari-lari kali karung saben nikah kudu seperangkat alat sholat, kudu sing mengkudukan ya sapa? Apik-apike mahar rupane banda. Tumrape wong wadon mahar sing paling apik sing paling murah. Tumrape wong lanang kaya gula jenengan emas-emas mahar sing paling apik sing paling kathah. Wong wadon ora kaken tuntutan, wong lanang berusaha. Engko ketemune apik tumbuh menangi tutup. Wa ataitum ihdahunna qintaron. Napa? Pewean sing kathah. Qintaron maknane napa? Malan katsiron. Pemberian sing kathah, pewean sing kathah, harta sing kathah. Wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Pewean sing kathah, pemberian sing kathah. Quran sing bahas lho Bu. Dadi kula kepengin krungu lare-lare kali karung ngenjang acara nikah ijab kabul, ganteng gagah dia mengatakan saya terima nikah dan kawinnya A binti B, Mas kawin uang 500 juta sapi 40. Dibayar utang. Sah. Sekalipun mahari utang nikah tetap tapi jenenge utang nggih. Al-wa'du dainun, janji adalah utang. Wa qada udaini enggal-enggal nglunasi utang sunai Kanjeng. Nah, kadang kala utange ngelangsa pasang mripat ngelangsa barang ditagih WA-ne diblokir. Wong kana-kana. Wong kana iza kewajiban nyaur nggih Bu nggih. Quran ini tibyanan likulli syai'in, menjelaskan sedaya hal. Nomor loro barokah Quran apa? Barokah Quran syifa'ul linnas, obat kulon jenengan jasmani rohani bahkan obat dunya nyafangat tinggi. Al-Qur contoh sirah cekot-cekot lara sirahe ora ndase kan kasar, ndas pitik, ndas wedhus, niku ndas. Nek menungso ya minimal sirah, rada dhuwur sithik mustaka.
rada dhuwur sithik. Napa? Kepala. Heeh, mustaka paling inggil mustaka ngandhape sirah isine erah. Ngoten nggih. Sirah. Niku dibahas. Nek sirahe sakit, untune cekot-cekot munggah sirah pating krengap-krengap, niku sing diwaca ayat Quran sing isine nyritakna langite pecah. Pecah bahasa Inggrise mbledak. Napa? Mbledak. Napa kalimatnya? Idza samaun syaqqat, apabila langit pecah. Apabila langit terbel, langit mbledak. Niku sing diwaca niku. Tang asta disebul saged, syarate toya puting nggih saged. Diwaca nek sirahe sakit satu ayat diwaca. Ping pinten Mas? Rasa akeh-akeh, cukup ping 1000. Ida sama unsyaqqat ping 1000. Kersa monggo mboten sing penting deres Quran, tapi aja nganti ya muga-muga aja nganti sirahe cekot. Tapi ya penting. Masuk angin lumrah, flu lumrah, umbelen lumrah. Sing ora lumrah nek selawas-selawas urip ora tau mriyang niku malah ora lumrah. Jenengan grimesan sirahe nut-nutan lumrah. Jenengan kerja saya capek pegelino encok poyok lumrah. Tapi nek orang kaya niku malah ora lumrah. Kenapa? Ono uwong sengalam dunyo ora tau mriyang, ora tau sakit, ora tau pileg, apa maning umbelen. Sapa senang jagat niku ora tau mriyang belas? Fir'aun. Fir'aun selama hidupe ora tau kerokan, ora tau tuku bodrek, ora tau sirahe ngelu, ora tau sirahe cekot, ora tau watuk, dijamin sehate. Berarti nek jenengan nang kali karung duwe tangga belas ora tau mriyang, ora tau masuk angin, minimal ora tau pileg. Ngati-hati lo, bisa-bisa jadi gue ponakane. Lumrah Pak Camat munggang gunung temurun gunung sirahe rada pegel lumrah, samparane rada pegel lumrah. Berarti kita masih jadi manusia minangka umat Kanjeng Nabi. Nggih. Maju tua untune ompong lumrah, mripate rada lumrah, kupinge rada budeg lumrah. Nggih. Kadangkala nek salat kelsuwen, kadangkala samparane keju, samparane gringgingen, samparane semutan. Mula pemimpin salat, imam salat di masa yang akan datang monggo apal Quran. Ayo salat suratane dawa panjang monggo, tapi disarankan nek salat ngimami disarankan juga ngerti kebutuhane makmum. Khotbah ono aturane, ora usah panjang-panjang. Salat kadang-kala kan egois, ora nyung nembe apal Quran, ora. Pokoke rakaat pertama sembahyang Jumat kudu at-taubah. Rakaat kepindo al-kahfi. Full tekan rampung, insya Allah nek dilakoni kaya niku, insya Allah ngesuk wis ora ana sing Jumatan maning. Kapok nggih, kapok. Artine napa? Ngapunten satu kalimat. Akhir zaman wong wis do gelem salat berjamaah niku pun sae-sae sanget. Akhir zaman wong wis pada gelem kersa si gelem salat kanthi berjamaah niku pun pol-pol saenipun. Aja nganti masyarakat digawe gething karo salat, sengit karo salat mung gara-gara suratane panjang. Sebab ora kabeh wong siji wektune longgar. Bisa jadi niku adalah ibu sing ditenggo nang bayine.
Nomor loro, sopir ditenggo karo penumpange. Nomor telu, karyawan pabrik ditunggu karo pekerja aneh. Mereka wis pada gelem sholat berjamaah, sudah prestasi yang luar biasa. Nomor sekawan, mbah-mbah sing kersa sholat berjamaah ora bisa sholat kesuwen, jumeneng kesuwen, ngadeg kesuwen, ya goro-goro asam urat. Gimbah, Mbak Putri kersa lunyu-lunyu dilakoni Mbak Kakung, lunyu-lunyu dicinagak teken, kersa sholat berjamaah top. Mulane jangan sampai sholat dadi tersangka. Maksudnya pripun? Oh iya ki gara-gara sembayang. Nah, iya ki gara-gara sholat ora bisa medang. Sing disalahkan sholate. Mulun jenengan tanglet kali para yai wong niki mbah yai sedaya. Ngalim sedaya ana sapa pol-pol ngalime. Nggih, temenan. Tanglet bahkan Kanjeng Nabi nate ngritik sahabat sing kepripun? Kira-kira sing dikritik sahabat sing suratane dawa apa sing pendek? Sing panjang. Kanjeng Nabi malah ngritik sahabat nek ngimame sing suratane malah dikritik. Kenapa? Gi mau kula aturaken dasare ora kabeh wong bisa ngedek kesuwen. Ora kabeh wong wektune longgar, tapi mereka wis wektu sing cepet kerasa salat berjamaah sudah prestasi yang luar biasa. Kang mangka sembayang jamaah ora ana bayarane, tapi kerasa kerayara ya dilakoni ngoyak ganjaran king Gusti Allah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 70 wa 20 darajat. Limang dilakoni ganjaran niku salat jamaah lebih utama, lebih afdol ketimbang sholat dhewe kan ganjarane 17 derajat. Barokah sholat barokai hasil Isra Mi'rajipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih nggih sholat kanthi berja, terutama bapak-bapak. Wong nyatane mbiyen Bu Mbah Kanjeng Nabi disuwuni kon nyolati jenazah. Jeng Nabi tindak karo sahabat, wonten sahabat Tolhah, wonten sahabat Abdurrahman bin Auf, ono sahabat Abu Bakar paling utama, tindak badhe nyolati jenazah. Jeng Nabi badhe nyolati jenazah tiyang niku delala obah mayite. Kluget. Obah mayite. Mayit ra wis mati nggih, mayit. Obah iki durung mati sampun Jeng Nabi lho kuwi obah. Oh wis anteng Jeng Nabi nyolati mali badhe takbir obah lagi obah isi urip. Akhire mboten seronto Mbah Abu Bakar dibukak jebule mayite mati, mayit wonge wis mati tapi kok obah, jebule ana ula nggubet mayit. Alhamdulillah ana ula mayit digubet ula gedhe sisan niku. Mbah Abu Bakar mboten seronto nyekel tongkat, nyekel gebuk badhe mateni ulane. Kok kersane Allah Pak ulane saged ngendikan ngomong matur karo Mbah Abu Bakar, aku duwe salah apa kok aku arep dipateni? Ini ku ya kowe salah. Lah salahku apa? Aku cuma menjalankan tugas. Saka sapa? Ya sing perintah aku. Sapa? Pangeran Gusti Allah. Aku sadermo diperintah. Mosok nyalakan sing diperintah. Sing perintah sing disalah nang anak. Nah yen niku wong aku mung trimo kurir. Kadang kala COD-an sing disalahkan kurire. Kan niku salah niku. Aku mung trima sadermo kurir diperintah karo pangeranku Allah. Lah bisane aku supaya nggubet mayit iki mergane selama hidup mayit iki nganti mati urung tobat nglakoni 3 perkara. Pinten Bu? 3. Pinten Bu? Ya 3 ya ora apa-apa. Nomor 1 yasma'ul adzan wala ya'ti shalah ma'al jamaah. Sing nomor 1 wong dina-dina kupinge krungu adzan, wong nyatane dadi tanggane masjid, tanggane musala.
terkait aturan niku disarankan banget nek pereke masjid musola ono adzan mangkat salat berjamaah. Mula ben ora kene aturan sing niki tangga masjid kula sarankan lare-lare kali karung nek besok gawe omah rasa cedake masjid rasa perek masjid perek musola sing perek kuburan. Kuping dina-dina krungu adzan tapi la ya'ti sholat ma'al jamaah ora gelem salat kanthi berjamaah. Mula niki rada abot niki. Wong umahe tanggane masjid tanggane musala. Kupinge krungu adzan. Mungkang monggo saiki wis adzane nganggo towa ngeten nggih. Wis nganggo towa rampung sederenge adzan ana tarhim nggih Mbah ya Mbah ya nggih. Assalatu wassalamu alaik. Ngeten nggih. Ya Imam al-Mujahidin Ya Rasulullah Assalatu wassalamu alaik Ya Nasiral Huda. Nate mireng teng pundi? Radio. Mula Pak Camat wong nembe dinas petang wulan nang Kalibawang nggih Pak. Muter-muter kon ning Kalibawang Semanger, Semarak ana tarhim kumandang. Wong Kalibawang nyatane pinter tarhim, sore-sore ngarepi magrib karo ngarepi supurap Pak Camat niku muter-muter motoran ngecek masyarakat ono wong tarhim semangat sholatu wassalamu alaik suarane sapa bareng dijedaki jebule kaset Bismillahirrahmanirrahim sing sebelah kono ya ana wong deres nggih wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda barang dijedaki kok nyoto jebule CD VCD kula kuwatir Pak Camat nganti batin yo saiki bocah ora gelem deres apa-apa dipasrahno karo elektronik ndak apa besok kelakon nang kali karung ana wong diimami robot mergane saiki apa-apa robot apa-apa Imbe sing niki ora payu ana beduk-beduk ana darbukas ora payu orjen. Mula tetep kudu diuri-uri, kudu uri apik tung pung kaya ana ketipu nggih Mas iki Mas. Pung gelem nggih gedhe pung gelem kaya pung kene gelem. Kuwe. Mumpung gelem nyawa manggon nang awak. Lho niki pelajarane al maut kamislina rojil sing jenenge mati gambarane kaya kelapa. Ngertos kelapa? Cara mriki napa? Krambil. Nah, cara ngene gula kan kelapa, ngene gula. Kelapa. Mati ini gak gambarannya kaya kelapa. Sing dipasakan dhuwur ora kudu kelapa sing tua. Kadang-kala kembangnya napa jenenge Bu? Kembang. Manggar, ambrol kathah. Rada gedhe malih saking manggar, cilik nika jenenge napa? Bluluk. Nek liwat mbok celuk-celuk bluluk. Tiba akeh. Rada gedhe sithik napa? Cengkir sing kenceng oleh mikir cengkir. Napa? Cengkir tiba wonten apa mboten? Dawa saking inggil wonten apa mboten? Kathah. Kadang-kala nibani asbes. Kadang-kala nibani seng. Cengkir niku lho. Rada gedhe malih napa? Malah dadi nang meja mbok. Liyane nang dhuwur malah sing esi degan malah dipet. Lho niki, mulane malaikat Israel niku milang-miling kula jenengan. Saben ana kumpul-kumpul niki Israel seneng banget. Dadi sisan tilik. Israel niku tilik sisan. Niki rencana wau Israel nembe teng Kaliwiro.
Pun tanggal wiro, lha niki diolongkas badhe teng mriki niki. Niki pun nonton tulisane Pak Camat umure kari piro. Ibu-ibu niki wonten tulisane jenengan ampun selak, Pak. Wong mati niku ora disuwun ora dijaluk. Iya. Mbah Yai teng mriki wonten tulisane tesi rada dangu, tesi momong masyarakat Kali Karo. Pak Lurah niki wonten tulisane ya kurang lebih 35 tahun meneh. Pak Camat niki tesi piro Pak Camat kira-kira niki dinego napa badhe? Ya si selawe tahun 30 lah ya si wonten. Niku lho iso rada lah. Rada suwe. Rada suwe. Ibu-ibu niki wis wonten tulisan 5 menit maning ngeten niki nggih. Pun rasa debat perkara mati penting kula jenengan nyuwun nang Allah diparingi husnul khatimah. Mbah Kiai Haji Abdul Qayyum Lasem piyambakipun panjenenganipun dawuh wong diparingi husnul khatimah sak ora-orane nglakoni 3 amalan. 3 nggih, setunggal senenga maca tahlil. Dadi wong tahlil ora kudu nang acara mawon ning dalem ya rutin maca tahlil. La ilaha illallah. Utawa digawe wiridan ceklane tasbih, gedene seklapak-klapak gledok. La ilallah, la ilallah, la ilallah. Ngoten nggih. Nomor kalih senenga duwe amalan membebaskan rekasane wong, aja gampang gawe cintrakane gedene kapitunane wong, saya-saya gawe matine wong. Nggih. Utang-utang 20 kok wong niku ora mampu nyaur wis tomba dipeto mawon. Niku dalam rangka memerdekakan rekasane wong. Sak mampu kula jenengan sak derajat sak pangkat. Nggih. Sing nomor 3 seneng awe daharan. Lho niki. Seneng mulane wau teng awal kula pun bahas ngopenono wong sing isih urip. Niki ya imbang. Hal umum ya. Tapi sing urip niku juga penting. Ampun lirwa. Bocah yatim. Lho. Fakir miskin duafa. Lho. Mulane cara dawuh Mbah Yai Tuban diterasaken kali Gus Aflaha Mangkunegara niku ora wonten siiran. Bayati Mas nadane. Syarat jejege negara. Kali Karung apik Wonosobo sae nek jejering nglakoni 4 contoh. Jejegipun negara 4 nomor 1 nganggo ilmune ulama. Nomor 2 adile pamangku kuwasa. Nomor 3 wong kang sugih kersa lumo. Nomor 4 wong kang fakir ahli ndonga. 4 mau syarat jejege negara. Mugi negeri kita tepih ing rubeda tentrem ayem adoh saking sambikala. Wis padha lali lan ora padha rumangsa. Tumindak dosa iku bakal disiksa. Siksa dunya ora dadi ngopo. Siksa akhirat bakal mlebu neraka. Allahumma. Kamangka ngapunten. Masyaallah, wong nek mlebu neraka dihimpit bumi dibakar api, niku saben ros-rosan kula jenengan niki do pertil. Niki ros-rosan cira lupat ma 6 tekan kabeh cara Imam Ghazali iki ros-rosan saawak ana 300 suwidak. Pinten? Petuke balung karo balung rak jenenge ros-rosan. Niku nek dibakar genine neraka sak titik, sak tetes, sak awune neraka, ora mung sawatu, sak awune neraka didele teng sirah ambrul sedaya. Rontok kabeh, rontok ke saben-saben ros napa? Ros-rosan. Del ono 300 suwita. Nek cara bahasa medis napa Pak Camat? Sendi nggih. Sendi. Pengapuran sendi napa jenenge? Osteoporosis.
Nek ngene kula pengapuran dompet. Sami nggih. Sabar Mas. Apabila hujan datang tanpa diminta, aku bisa menahan kecewa sambil tertawa. Halo. Halo. Niki saben ros-rosan perdil, sendi cara bahasane Pak Camat sendi. Manusia ada 360 sendi, tapi barang kula teliti ada satu sendi yang sering sakit. Pundi? Sendirian. Paling sakit. Oke. Napa, Pak? Kalimatnya Pak Camat, Pak Dewan, lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Iya niku, Pak. Sumunare masih. Pun niki nomor 1 seneng maca tahlil. Nomor 2 seneng merdekakan rekasane urusane wong. Kula jenengan sak derajat sak pangkat. Terutama utang, ono utang beras nyuwun 20 badhe nyaur pun Mbah beto mawon diasta mawon. Ono wong butuh sereh. Tanggane badhe masak wis dibedul wae sawono iku. Wis ora sambayar digowo wae. Sing penting aku ya sak mangkok ngoten nggih. Niku Mas. Nggih. Niku nomor 3 seneng aweh panganan daharan. Mulane napa? Mumpung ngisi urip, sing ngisi duwe wong tuwa, mumpung wong tuwa isih urip hormatono. Sak derajat sak mangkat sak mampu kula jenengan. Wong wis mati wali-wali niku ya sedo, wali-wali niku ya diziarahi. Mulane ibu-ibu kali karung Pak Camat, Pak Dewan tanglet karo ibu-ibu nih. Ibu-ibu kali karung top ziarah Wali Songo. Ngapa Bu? Ngalah barokah. Ojo arep-arep barokah Wali Songo. Ora berkah kula jenengan apabila kula jenengan sibuk mriko-mriko mang diziarahi kok ora gelem ziarah nang kuburane wong tuane dhewe. Paham? Paham? Nggih. Kula seneng ziarah. Imogiri ya kula seneng. Sultan-sultan Jawa, Mataram, Duki Ngandhap, Surakarta, Yogyakarta, Adiningrat sisan. Mangkunegaran sisan, Matesih pundi niku Karanganyar. Nginggil malih niku anu nggih, makame Pak Soeharto nggih. Napa niku? Masyaallah. Nggih. Niku kados niku. Ngapa ngalah barokah wali? Mboten barokahi apabila kula jenengan sibuk mriko-mriko tapi kok mboten napa kersa ziarah ngopeni wong tuane piyambak. Nggih. Mulane yang pertama hormatono sak mampu kula jenengan mumpung wong tua urip nang alam dunya. Tesi wonten sandaran dijaluki dongane. Anak lanang ora usah cerita napa-napa karo ibu anak lanang kan anak ibu. Niku ora perlu njaluk Bu niki solusine pripun. Mboten kudu mung cerita mawon Bu. Aku duwe masalah iki cerita. Kenapa? Ibu memang mendel, ngedem-demi sabar sabar. Tapi bar niku dipertaruhkan doanya jalur langit niku biyung niku. Dongane napa? Teng sajadah tapi suarane tembus sak dhuwuring langit. Napa malih malam 1 rojat. Nggih. Mun sami ndonga, Mbak. Sami ndonga, Bu. Jenengan ndonga malam 1 rojat. Mau ndalu nggih. Wengi nggih. Insyaallah jenengan ndonga ya Allah. Muga-muga nika Mas Ulin. Ku ndonga nggih kula. Loh, ngapunten jenengan kepengin dongane landhep, dongane aja nggo dhewe, nggo wong liya. Wong kepengin dongane landhep aja nggo dongane nggo dhewek, aja egois dongane nggo wong liya. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Wong sapa wonge wallahu fi aunil 'abdi madamal 'abdu fi auni akhihi
wong nek sing kepengin ditulung nang Allah syarate aja wegah aja bosen tetulung karo sapodo padane makhluk. Wong sing kepengin dongane landhep nggo dhewe syarate aja wegah aja emoh ndongakno wong liya dulur tangga teparo. Jenengan donga nggo Pak Lurah, ya Allah muga-muga Pak Lurah paringono slamet amanah ngembandhawu ka masyarakat. Pak Camat pejabat semanten ugi kula didongakaken muga-muga kae masulin ya muga-muga endang-endang ngoten niku sampeyan donga nggih kula. Nggih niki badhe wontenan wonten nggih. Nah siji ulung gubet gara-gara krungu adzan ora tau gelem salat kan diberja. Nggih, insya Allah alon-alon nggih Bu nggih, salat berjamaah bapak-bapak terutama wong kakung-kakung nika usahakan le salat tapi ngene ku wau imam kudu ngerteni jamaah, khatib kudu ngerteni jamaah. Dadi salat jangan sampai dadi tersangka. Kayak iki gara-gara salat. Wedhuse nyong kencoten ora ya? Gara-gara salat. Niku dadi PR imam karo khatib ben bisa ngomong makmum. Nomor kali ngubet mayit gara-gara napa? Nomor kali napa? La yu'addi zakata, ora tau gelem bayar zakat. Wonge med, wonge pel, wonge betit, wonge kum. Apa maning zakat, apa maning sedekah. Zakat sing wajib yo babar belas. Ana bandane sing dizakati setahun warunge, setahun penghasilane, setahun gajiane, nisab panen-panene, niku wonten zakat. Wis nganti nisabe monggo didalaken zakat. Tanglet kali Mbah Yai piro takarane piro takarane lebih cetha lebih gamblang. Sing nomor 3 kesalahan mayit napa? La ora tau gelem la yasma'u qaulal ulama. Ora tau gelem nderekno dawuhe para ulam para kiai. Lha niki kesalahane tiku dadi sebab digubet ula. Semoga-moga kula diparingi kula jenengan kabeh diparingi slamet donya lan akhirate. Wasile napa Bu? Nglampahi salat sing 5 waktu yo insyaallah syukur-syukur kan diberjamaah. Mergane wong nek salat jamaah niku diparingi khusyuk. Wong nek diparingi khusyuk diparingi bejo karo Gusti Allah. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasi'un. Nggih napa nggih? Barokah salat kan diberjamaah diparingi bejo dunya akhirat. Amin Allahumma ya rabbal. Wonten kotak sorban mboten? Mboten. Oh wonten. Oh nggih, monggo nderek niki panitia wonten kotak infak sorban ben matine ora digubet. Oh jenengan senenge. Nggih, monggo sareng-sareng. Oh niki nggih saking panitia tertanda panitia badhe nyuwun infak kangge nerasaken pembangunan masjid. Oh nggih, monggo nderek-nderek sareng-sareng sak derajat sak pangkat sama mampu kula jenengan. Ngapunten panitia teng kula rin. Karena kula sing perintah ya paling ora ya sing perintah nggih. Mbung darani monggo dilokno kiyaine perintah ora gelem awe, lambene bosok. Sampeyan tungane elek. Luwih duit apa ora? Betul. Nggih, pundi panitia nggih. Mangke Pak Camat yo paling ora yo 500 Pak Camat. Pak Dewan yo 2 yuta Pak Dewan iki. Muhammad. Santai toh, santai. Pundi. Nggih, pundi niki. Pundi kotrake pundi. Mas. Kotak napa sorban napa payung napa nggih. Pun penting nggih wadah. Bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma dadi dongane kaya bae.
piro? Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammihum min adh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah wa sammihum min adh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih sregep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Nabi Yusuf bagus ya sregep sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus tekun sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Iman temen wong ayu ora sembahyang. Iman temen wong ayu ora sembahyang. Siti Fatimah yo sregep sembahyang. Siti Fatimah ayo sregep sembahyang. Salli minta kebetek. Salli
woso milir tak ijo royo-royo tak senggo pengantin anyar tak senggo pengantin anyar bocangon bocangon kene no bimbing kumelu nyolonyo penekno kanggo beso tetetiro kanggo beso tetetiro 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 kumitera bedaya pinggir tondo mono slumetono kanggo sepo mengko sore kanggo sepo mumpung pada rembulan mumpung jember kalangan yo suraiyo salatullah salamullah Nabi Muhammad melampat dalu kaya kilat Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat diderekne Jibril malaikat Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni 5 wektu sedina 5 wektu sedina sewengi salatullah pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa becik ketitik laku becik bakal mlebu swarga laku Allah uripe rekoso ada menungso lan ada sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin adada Allahumma
siji kuping krungu adzan yasmaul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah ora gelem mangkat salat loro ora gelem bayar pel betit kum kut. Sing nomor 3 la yasma'u qaulal ulama ora gelem mendengarkan ora gelem meringoaken pitutur apik pitutur becik saking para ulama saking para kiai malah mendiskriminasi ulama. Mulane pejabat kudu dikawal karo para ulama. Karena kita wong Jawa, Pak, sejarah wis membuktikan. Mulane wingi pelajaran kepungkur, setiap capres tetap dikawal para ulama. Berbeda pendapat lumrah, beda pilihan wajar, tapi para ulama tetap teng wingkinge para capres. Beda pendapat, beda pilihan lumrah tur wajar, tapi para ulama harus nderekaken setiap calon-calon capres itu. Kenapa? Sapa wae sing dadi teng mburine tetep wonten barisan para ulama. 01, 02, 03. Nek kula niki mboten saged dadi presiden Pak Dewan. Dari namanya pun mboten masuk. Mboten masuk. Karena nek diperhatikan rata-rata presiden Jawa mburine O, Pak. Trah-trah saking Jawa niku. Mburine O. Soekarno, O. Rodo langgeng 21 tahun. Nomor 2 Soeharto, O. 32 tahun. Ya ora ana sing nolak wong Pak Harto ning gambar duit wonten rin. Sing nomor 3 Pak Habibie setahun I. Nomor kawan Romo Yai Haji Abdurrahman Wahid Mbak Gus Dur niku Mbak Gus Dur dados napa presiden umara pemimpin niku ya saking tirakate mbah-mbah mbiyen. Sinten Raden Bagus Harun medal saking keraton kepengin duwe keturunan zuriyah mergo dawuhe Mbah Kanjeng Nabi sing marakno sing marai mripat adem ati adem paling ora nekali karung duwe 3. Siji salat. Napa Bu? Salat. 2 bojo pasangan. Lha niki berarti kula dereng adem niki, Pak. Temenan. Tesi panas nggih. Tesi panas niki. Niki nomor 2 niku dawuhe bojo. Kenapa? Wong niku tetep uripe karo bojo. Anak-anak digolo-golo disubya-subya pamaneng anak wadon, payu ya digawa lunga. Payu gawa lunga. Mulane wong nek duwe anak wadon kuwi kaya agen. Ana sing gelem gawa. Ana sing gelem gawa. Bojo gawa sing ana urip ngono, usah paran-paran sanggon penting di napa antar nganti swarga. Mbok kepriwe pangani sedina sepiring rong dina rong piring paribasan. Ana. Tetep pada endingnya jenengan urip karo bojone. Anak-anak kumpul nek badak, kuwi nek kelingan wong tua. Gelem gawa-gawa ya nek kelingan. Kadang kala bada-bada satone sepisan, anak nyangoni wong tua 400.000 setahun. Putune 8 digawa kabeh. Dia balik putu siji 50 ping 8 400.000 kuwi mono sing nggawa cecek sing nggawa trewel niku nggih kucing dicangking anak-anak dus masyaallah pancen wong tua jarene omah ngadep ngulon niku ibarate simbole omahe wong tua. Lah ngapa gedhe pangapurane jembar segarane. Mulane wonten lare matur teng kula Mas Ulin dalem ki arep gawe omah terus kira-kira ngadepe pundi. Ya jenenge ngadep kan tergantung karo dalane, Pak. Wong dalane mriku ya ngadepe mriki ngadep teng dalan. Delala niku dalane niku ngalor
ngidul, mapane nang wetan dalan, yo otomatis lawange ngadep ngulon. Sedangkan cara ilmu Jawa, omah adep ngulon, omahe wong tuwa. Maksudnya napa? Ya jenenge jejere wong tuwa, jembar segarane gedhe pangapurane. Kuwi wong tuwa ya niku. Wong tuwa anake ora gelem tilik setahun sepisan, sabar. Sabar kok digedheno sabar. Mulane sabar nggo goletan. Mulane jenenge nek dua anak dijenengi sabar. Tapi biasanya jenenge sabar ora sabaran biasane. Apa terenggane sih? Apa terenggane? Lah, napa? Umang adep ngulon. Maknane napa? Srengenge mudhun. Niki filosofine umang ngadep ngulon mutlak kok, ngadep ngulon, lawang-lawang cilik ngadep ngulon kabeh, utama ngadep ngulon niku cara ilmu Jawa rada abot. Kenapa? Panggenane wong tuwa. Berarti kudu nglakoni jejere wong tuwa. Wong tuwa nggo jalukan tulung, mung tulung-tulung tok ora wae amplop, sabar, Pak. Jenenge wong tuwa mung tulang tulung barang wis mari barang wis gutul apa karepe kelalen. Sabar. Jenenge wong tuwa kaya niku sabar. Pancen dicedak ngono awe pertolongan dadi wasilah. Sing nulungi pangeran, wasilah. Yo sabar. Niku. Ya niki. Diadu karo murid padha murid wong tuwa, sabar. Nggo paten-paten sabar, nggo pangkon-pangkon, paten-paten pangkon, mulane dipangkon mati nggih. Aksara Jawa niku. Mulane mangku, anak ora pareng mangku wong tua. Contoh, omah iki ngadep berarti ngetan iki nggih, mriku ngilen nggih. Leres nggih Mas? Ngilen. Omah bapak ngadepe ngetan, dalane teng mriki. Niku pantangan nggo wong Jawa, nek anake gawe omah nang burine wong tua. Kudu anake sing manggon nang ngarepe wong tua. Kenapa? Wong tua sing kudune mangku anak. Anak mangku wong tua ora mampu. Saya ulangi, anak mangku wong tua ora mampu. Anane wong tua sing mangku anak. Mulane umahe mbah teng wingking, larene kudune teng ngarepe. Kenapa? Mangku anak. Lah nek dalane teng mriki, anak gawe nang mburi ngadepe sami, berarti nopo? Anak mangku wong tua. Abot sanggane. Niki mangku, mangkon, jenenge pangkon aksara Jawa berarti nopo? Mati, pangkon, dipangkon, mati, abot. Niki penting kula aturaken ben lare-lare Jawa ya, lare-lare Jawa ngertos. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kula matur, arep omah ngadep ngulon ngalor ngidul ngetan. Tapi Mas Ulin mboten menyarankan omah ngadep ngulon, tak sarankan kaya niki, le gawe lawange aja mutlak ngulon. Rada miring, Pak. Niki syaratnya kaya niku, Bu. Syaratnya kaya niku. Omah ngadepe ngulon. Lawang utama usahakan ojo mutlak ngulon. Digawe rada miring dadi saged mawon. Omah ngulon tapi le mlebu saged saking kidul. Mlebu omah saged saking ngalor walaupun omah ngadep ngulon. Dadi lawange ojo didepno ngulon niku syaratnya kaya niku. Terus malih anak adol warisan wong tua. Niki lare sing takon, Mas, ngadol warisan antara wong tua pripun? Saged dol pedol. Engko ngapa ora didol? Cara Mas Ulin pripun? Nek jenengan takon cara nyong, nggih, oke. Tak jawab 3 hal. Napa? Siji, bumi niki warisan saking Allah. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Bumi niki waris saking Allah. Nek warisan hak pakai. Kenapa? Mangke-mangkenipun anak-anak kula jenengan tetep ditilari warisan ugi. Hak pakai, ditanduri apa, ana hasilnya dipangan hasilnya, kudu lemah sing dicicil dol. Siji, bumi niki waris king Allah. Nomor loro, nek arep didol saged usahakan duit hasil adol lemah ditumbasaken tanah lintu enggon. Dalam rangka
ngijoli, ora ketang luwih sempit. Syukur-syukur luwih ambek. Kenapa? Kula wonten dasare dadi anak sing kelingan perjuangan wong tua oleh ngumpul-ngumpul nanggo anak BK yang apa rekasa tekan anak kari ngadol loro. Sing nomor 3, bumi niki ora digawe, lemah niki ora nana pabrike, beda karo kendaraan maju tua mudun regane. Kendaraan Pak Camat Pak Dewan tinggo ora tinggo regane mobil nyusut, tinggo ora tinggo taune tambah tua mudun, umah tinggo ora tinggo rusak mudun regane. Tapi nek lemah nggih, tapi nek lemah maju tahun tinggo ora tinggo, ditanduri ora ditanduri mujud lemah tetep maju tahun mundak regane. Mulane kula sarankan lare-lare investasi lemah, investasi tanah, tinggo ora tinggo mundak regane. Kenapa? Uwonge maju akeh, umahe maju akeh, lahane maju sempit, tur lemah ora nono pabrike, ora nono sing adol. Kuwi dasare kula matur tigang perkawis mengenai bumi tanah warisan didol monggo, tapi ijoli apike disarati diijoli. Kenapa? Wong tua rekasane kaya ngapa kumpul-kumpul tekan anak leha-leha nang Facebook dijual tanah pinggir jalan BU butuh uang. Nggih Bu nggih. Niki kula matur teng lare-lare lho, mboten ngaturin jenengan, kula mboten wantun kok mulang wong sepuh, mboten wantun kualat kula. Nggih, kualat. Lan niku kula matur nggih kula pribadi kali muga-muga wonten manfaate khususipun nggih lare-lare kali karung. Lah sing ngandani mboten ngandani nggih sharing-sharing Pak Camat Pak anu nggih sharing muga-muga wonten manfaatipun, maslahatipun, damel keselamatan sing mesti kula kathah salahipun, kathah lepatipun Mbah Yai, kula pribadi Al Fakir kathah kelepatan, kathah kekirangan sing mesti nyuwun barokah pandonganipun tambah ilmunipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran pranata cara Mas borongan amin ya Allah, amin ya Allah, sareng amin ya Allah ya Rabbal Alamin amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa 'abduka wa ana 'ala ahdika wa 'adika mastadadika min syarri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir wa la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana dhalna anfusana wa la tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana hab lana wa sallallahu Allahumma salli سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأبواب وتقضي لنا بها جميع الزاد وتطهرنا بها من جميع سأترون بها عندك على الدرجات وتوب إلينا وسلغيت من جميع رتبها يد وبدل مدينة على كل شيء قدير. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وسجودنا ركوعنا وسجودنا وطعودنا وطعودنا وتغفرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله rabbil. Terima kasih matur nuwun kali karung kali bawang Wonosobo lepat kula pangapunten nggih Bapak nggih. Muga-muga barokah, selamat, maslahat, bahagia dunia dan akhirat. Wabillahi pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.